Bisa. Usapi sing diusapi ngendi? Sing teles apa mesti dhuwur? Lah ngendi? Apa rumah sawu ki golap keringet tangan. Wis, Bob, aja diterusne. Fokus, fokus. Mas semangat ya, Mas. Ya. Aku di sini. Ala kok mulai mlaku e tah loro. Loh, dilakoni no Mas wong tresna kok. Piye lho. Jadi Tresno ki ngene iki, Tresno sabaya pati, rekoso seneng rekoso padha dilakoni. Iya, ra mung penak tok, Mas. Mangan ra mangan waton kumpul. Nek nek dikumpuli terus aku ya mau nek ora dipakani. Dipakani lho, ngerti ya rungokno. Kirae kuat ora nek ra kuat ling serno aku. Ayo. Kaya ngene lakonku. Thank you.
ngono iki. Anu, Nduk. Nggih. Adan-adan lungguh se. Patunge kaget rumadan.